Welcome back to YouTube channel Horizon Seplindong. Weh, lur, kedatangan ya. Iya. Sebuah tamu dari tekan di Mas sampean, Mas. Dari Mas, sini loh. Dari rumah. Dari rumah. Malang sini. Dari rumah Malang Dau. Ki ceritane katingan lur. Kati lapo ya Mas Fridi, Mas? Ini Mas. Kan dikode-kode mbek sampean. Oh, dikode. Sampean iki lho kok gak tahu marani rene saiki sombong ah. Oh, ngono ya. Padahal asline ora lur. Makanya ini. Belum rene. Jadi kesini lur Mas Kiki sama itu loh. Istri sama, oh awik bocil, awik istri deh ya kan? Seharusnya ini Mas Bayu sing nang omahnya dhewe sih. Iya sakno yo. Malah bocil merene pisan Mas. Mulak sampean. Kita mau membuat sebuah proyek rahasia. Nggih apa Mas? Lah iki kan ini. Kan di channel bojoku sih, tak sebutno. Jarine kok ono ancaman baru di channel sampean. Apa iku wis? Oh, nggih miniatur. Nggih miniatur. Temenan ta? Iya, tak gawekno. Konsep sing di komputer sing tak sepil dek konten iki anjen yo. Iya. Asli? Asli. Kreditan? Oh iki. Injol. Ayo mlebu. Ayo sampean masuk Mas. Nah, iki lho. Amit ya, Mas. Jadi Mas Kiki kesini yo, mau bikin apa? Bikin anak. Gak lur, gawe miniatur lur, ceritane lur iki lho. Endi sih, Mas? Glug gitu. Iki asli ta? Tuh kayak bini wis tak cepakno lho ya kan. Ini kayak bini. Oh, itu modele wis diomong-omong ambek wong Si ini ya anu yo. Kan sing ndek aplikasi komputer Mas yo. Di software yo. Berarti bentuknya ngene iki, Mas. Iya, nanti sampean request variasine ya apa ngono lho. Sama ukurannya nanti dibikin skala berapa rek komeno nih kolom komentar. Ya apa apike ya apa. Iki manut arek-arek sing komen wis. Pokok full komen Mas yo. Ya full bebas dihujat, di roasting. Berarti contohnya ngene Mas. Contohnya apa? Ini iki. Ya itu, tuh sampean ambil kayak bini enggak apa-apa. Ini kan. Iya. Nah, iki sing kayak bini. Ini skala kecil 50. Yang ini skala piroi, skala 24. Sing itu skala 10. Ini besar sendiri Mas yo. Itu paling besar skala 10 lek di saya. Oh. Sampeyan minta sing skala piro iki? Itu 24 sama sing kok cabin. Ini aja. Iya. Si amit Mas yo. Nah iki lho rek contone iki ngene. Ambek iki padha Mas yo. Sama. 24 sama. Nah, nanti arek-arek cek komen Mas. Pasti arek-arek lu komen. Digawe sing skala piro rek, skala piro ngono. Skala 24 apa skala 50 apa skala 10 rek wis komeno rek bebas. Soale ngene Mas. Aku iki kepingin ndek truk Mas yo, ndek dashboard. Nah iku tak pasangi miniatur cilik ngono. Miniatur cilik sak piro? Sak mini. Ukuran sak mini, Mbok. Sak mini. Nah iku lho. Iya. Nanti arek-arek cek request ngono Mas. Request komentar rek iki lho wonge sing penting gawe komeno. Aku bingung. Lah kok ngene iki berarti padha Mas yo, cilik yo. Oh sama itu skala 50. Wis nari sampeyan ae wis iki penake apa yo. Contone endi yo? Sing lah iki lho Mas ya. Ya itu skala berapa itu? Skala 50. 50. Nah, ya apa? Oh ya mit Mas yo. Sampe ini yo. Iki kok bakal kok ngene Mas. Ya wis terserah sampean konsepnya melu dipakai apa? Apa melok wong-wongi? Rek komeno rek konsepnya digawe apa rek? Digawe bikin herek kayak gini. Heeh. Dibikin herek apa digawe full variasi kok ngene. Kayak ngene iki. Heeh. Full box ini Mas yo. Heeh, full variasi. Iki ndelok sampingnya piye Mas? Diputer ya Mas musi Mas. Maksudnya diputer? Heeh. Iki diputer kok ngene. Sampean zoom. Oh, tak zoom ini. Nah, itu. Oh iya. Jadi nah, itu pakai box ngene iki. Oh iya iki yo. Heeh. Apa digawe herekan. Iya, wis bebas. Oh, berarti iki kejutan teko sampean aku teko dikon nang omahe sampean ngono. Iya. Oh, alah. Enggak ya apa? Enggak ya anak pisan ya bisa. Apalagi jana cukup bagus. Enggak lur, enggak asine yo. Orang ini kesini tuh aku disemayani lur. Iya, kan tahu aku bikin channel baru ya kan. Tak sewenggol kan di sosial media. Oh iya, sing sampean anu sih. Ayo nggih. Soalnya channelku yang lama itu kan dipakai judul ya. Hilang bisa lur. Dihack Mas ya? Iya, dihack. Dihack gitu. Jadi channelnya sekarang ini loh namanya. Iya, itu. Ya sampean wis bebas lur iku wis kok roasting kok cerca sak bahagiamu. Jadi nanti iku Mas Bayu ono project garap miniatur Mas yo. Iya, bikin SC2 berarti. SC2, SC3. Terus sampai apa meneh? Terus ke depannya nanti aku paling sering ketemu Mas Kiki kok. Ini Mas. Apa? Ini bukan di miniatur Mas yo. Heeh. Ini ketok Mas udah ini. Ketok. Jadi masalah lampu Mas. Kan sing komen ini anu kan benakno. Iya. Nah iku piye Mas? Oh ya dibenerin, nanti tak benerin Mas. Bumper sing itu bumper JB5 itu. Nanti dibenerin Mas, tak konteno. Oh ngono. Yo siap. Berarti anu ya Mas yo.
Iku apa jenenge kumise kan ya? Kumisnya Mas, mati ya. Soalnya pas kontes dulu ndadak ya nggak rapi yo. Iku aslinya anu Mas, mek separuh kan. Iya. Matine iku. Oh. Yo aslinya sih aku wis gak apa-apa sih gak masalah anu, tapi kan arek aku sing ngomben ngono. Oh, Yo, iya. Berarti mancing arek-arek ae sing bingungi ya. Iya. Mas Kiki ini gak bingung kok yo asine yo. Dadi arek-arek iki cek ngomong aku sering main rene Mas. Oh, ngono iya. Ngono lho. Sik Terus Mas. sekalian Sampeyan anu, katanya ate ngekek kejutan maneh maksudnya model miniatur sing beda maneh Mas. apa yo? Apa maneh Mas? Iki. Ini RC skala 50. Tapi iso Mas ngene iki digawe RC? Bisa. Itu bisa jalan itu sampean coba itu. Sampean test drive itu. Iki ta? Nah, itu. Oh, yang katanya sampean iki yo. Oh. Berarti iki skalanya padha iki Mas ya? Sama itu skala Nah, iki 50. lho, Rek. Segini ya, tapi bisa jalan. Ya, mlaku lur. Abi ra. Duh, apa kayak gini Mas yo? Yo, api. Oh. Ya apa? Ya apa rek wis bebas digawe RC apa digawe apa? Sangar ta, wis komen ora yo. Komen rek. Tak gawekno aku sedek kene wis gawekno tok pokoke. Lho, iki asli, gak settingan Mas yo. Gak settingan iki. Lho, iso jalan asli lho, Rek. Di bawah sini. Oleng. Bisa oleh nggak Mas? Bisa. Menggoknya gimana Mas? Menggoknya ini, Mas. Ini menggoknya. Oh, ini. Sam oleng Sam. Oh, Mas Kiki oleng, guys. Loh, itu lah. Iso menggok Oh, bisa. Belok bisa. Apa? Dikek muatan apa iki? Muatan apa iki caos ah? Oh, iya caos, nggo caos wis kebabut wis tambah. Ini. Iya. Iso oleh iki Mas yo. Iso bisa oleng itu. Dulu lah. Kayak coro ya. Tadi aku sakit tadi nyupiri anu yang miniatur. Nyupir miniatur ngelur alih profesi yo. Api lho, Rek. Kayak gini lho yo. Iso lho. Wah, Ya apa wis, ya apa tak kembalikan lagi. Bikin manut arek Mas. oh manut arek Ya, yo. pokok komennya kudu 1000 Mas. Oh, komennya 1000. 1000 komen. 1000 komen tersesat. Ono giveaway ini ae. Iya, ono gini. Giveaway ini apa? Iki. Tahu sih. 1000 komen tersesat nanti mendapatkan door prize anu lur. Apa? Apa ini? Selfie ambil aku. Oh iya, tapi Mas Bayu. Ya wis yo. Terus apa meneh? Iki terus iya Mas. Project pertamane sampean apa bentar lagi Mas? Project pertama nanti ke depannya yo. Heeh. Bikin sampean miniatur. Heeh. Terus sampai paling menakno bemperi Mungkin sampean. kok proses-prosesnya kayak garap miniatur itu sampean video Mas. Tak sepilno ya. Oh, Soalnya aku kan kegiatan yo pake. oh iya Rek. Iya kegiatan yo Soalnya pake. sing mak bember Mas. Iya sering mak bemper soalnya. Mak bemper ambek variasi ambek lampu lho. Mam lampu iki lho, mam bember. Terus apa? Terus apa Mas? Mariono gawe bemper. Heeh. Kayak bumper ya pakai konsep baru nanti. Ya wis ditunggu aja. Nanti ke depannya ya apa. Pokoke kejutan nih Mas Bayu. Heeh. Lek wonge niat ya wis nang gawe video ya. Lek wonge owak ya rada sesat ngono. Pokoknya gini deh yo. Spamen komenan, "Mas, kapan iki? Kapan iki?" Iya. Iya. Soalnya aku suwi buk lur kegiatanku pakai lur gawe anak ya. Gawe Kayak gini iki. Iya. Ngono iku to nah. Kantor yo ngene lho. ini anu Mas hasil pinjol ini Mas. Sama Mas. Aku hasil pinjol ini. Tapi enggak apa-apa, yang penting hasil aja. Iya, yang penting hasil hasil. gitu, Rek. Lho rek. Tadi ke depannya nanti yo buat Mas Kiki nanti oh ya apa wis komeno miniature dipakai sing ya apa skalane Yo. tadi itu ndelok amit Mas. Sing jamil yang mana Iku iki, lho Mas? sing cabine sampean ku lho. Iya. Nah, ya apa digaekno sakmene ya. Skala Padahal 20 wis ready Mas. yo. Oke, cabine wis ready. Dari apa Mas? Ini ada yang belum Oh, tahu tanya mungkin. bahannya ini dari 3D printing. Ini tak jukukno bahan tak sepil. Contoh nih. Loh, contohnya ini Mas. Oh, iki Mas. yo. Ini dari cairan ya, Resin. resin. Tapi itu buat 3D UV resin namanya. Berarti nanti jadinya gini Mas. Ya, jadi ini desain dulu ya, di PC, di desain gambar sih, wis koyo gawe gambar dulu lah itu. Gambar nanti disesuaikan ukurannya dimensinya terus di print di mesin. Mesin ini mana Mas? Mesin Yang ini, yo di print di mesin sini. Ternyata nih gini kayak pabrik yo. Pabrik miniatur. Pabrik Semarang Kalir Mas. Barang kali Mas. Semua barang kalir terus pokoknya kena digawe foya-foya. Loh, bayang loh, ini padahal cairan Mas ya. Cairan. Bisa jadi gini. Iya. Tuh, kalau aku mikir kan suka masuk. Masuk Ini Mas. ngono lho. Masuk. Sampean buktine cairan. Oh, Iso dadi ini ayo. Oh Iya, iya. ayo. Iya kan? Jadi kan aku kayak cambah. Iya, kayak cambah. Iya. Cairan bisa jadi adik loh kan. Bocil, iya. Bocil. Nah ini lah kene cairan Bisa jadi miniatur ayo kan. Oh, iya. Adik juga loh itu. Iya, Endi, ini kan adik? Adiknya Mas Bayu. Loh, ini miniatur.
Jadi ya tentunya gitu ya Mas Iya, ya. wis, iya wis. Kalau dihukum alam itu. Wis berarti ngono Mas yo. Berarti aku gaekno sampean miniatur, terus nge-revamp benakno itu lampune sampean, terus nanti ke depannya mungkin wis ditunggu ae rek nanti. Menakno ini apa ganti itu SC3. Oh iya, Sing nanti apa? kan Mas, kita kan sering-sering Oh, juga ya. Pro Seven. Pro Seven. Arek-arek itu. Iya. Engko nanti ono kejutane rek kamu Iya. wis lihat di channel Mas Kiki. Ambil channel Mas Bayu pisan ta. Aku kan timuri. Aku timuri rek pokoknya rek gitu. Aku tim sumpek. Terus pasang sumpek. Oh. Digawe seneng ae rek, digawe uri ae. Pokoknya kamu bahagia ya ndelok video-video teko Mas Kiki, teko aku sebagai orang sesat yo. Nih jangan lupa videonya di apano Mas Kiki videonya. Dilek ya. Ojo di roasting. Oh, dihujat. Ya dihujat. Mas sampean seneng dihujat Mas yo. Suka aku lek dihujat. Hujatanmu semangatku sih Mas. Oh. Sebagai kritikan yang membangun ya. Asline. Iya. Kalau nggak dikritik kita nggak tahu Mas ya. Iya, Kak Aru kesalahannya awake dhewe ndek ndi. Dadi Mas Kiki lek perlu komene hujatono rek. Hujatan. Sampai komen judul yo. Iya. Sesuai bingung aku. Asus. Iku yo pakai Mas Jan. Sing komen-komen tak kira arek ta. Ternyata anu yo, Robot. Iya. Ngono sih memenuhi komentarku Mas arek gak komen rek ya. Iya. Lho, robot lo iso komen. Masa arek sing delok gak komen rek. Komen rek. Komen Pertama rek, ngono ora apa-apa Mas. Bebas wis pokoknya sak komenmu, sak bahagiamu. Iya. Ya ini sekian video dari saya, Horizon Splindong sama ini Mas Kiki Kor. Terima kasih udah mau mampir ya. Wih, mari tak roastingi soalnya mulai winginane awake lho sampai ngejak bojo. Malam lo iki Mas. Anaknya sampai ngantuk-ngantuk. Jadi kedepannya nanti ditunggu aja konten-konten terbaru dari saya Horizon Splindong. Wis. Jangan di-subscribe ya. Wis bebas sak bahagiamu wis. Ya, wis. Ya wis dadah. Dadah. Adek dadah gitu. Lucunya anak lur.